Dia tayepe karo ben medun. Ayo, Dik. Lo. Kijing lirik Kabayan. Jaluk menang dari mana datangnya lintah dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta mas dari mata turun ke hati. Etan kali kulon jo kali tengah kali gak nowote yen gemati saiki gemati yen ditimbang padha abote. Ayo mas kijing miring mas kijing miring jarak disampir kemai jarak gak nyampe. Sido Mukti Sido Mulya tasih kepar minangkani saking Bapak Nardi sekeluarga.
katuraken para rayi ing wonten perantauan. Sedulure jagol joget.
warga ingkang wonten ing Merauke Manokwari NTT Sumba Timur Batam Wilujeng mirsani live streaming video syuting wedok dhewe lanang wedok tak kudange besok pinter sekolahe tak kudange bocah manis aja mengpijer nangis dadi yo bocah sing awasis kabeh bebaya ben kalis ayo yo maneman pupus gedenge raja dasar bagus ora prasaja tak kudange bocah ayu aja mengpijer nesu yen dituturi sibuk supaya selamat rahayu dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya bintang dari mata turun ke sini ngetan beling ulon apa setiane kelakuan yo Pati selamat ngetan beling ulon senengmu tenan apa mung guyon tukokno oleh-oleh nek ra krai jare yo emoh oleh ngaleh-ngaleh Piye lek nek sime? rajeng rini aku yo emoh tenane tenang karib Raden oh, oh, oh. ali-ali mripate biru ayang sing tak tresnani ya mung dirimu ya mas jare kawung diwiru-wiru ati lega Mbak Riri hatiku bingung ading tinggal di Medan, Mas Dika Wakatobi, Mas Tripomo, Wilujeng midhangetaken, Mas Budi Coca-Cola.
abu tenan saki ese. Iya, mek bojone Iki ayu kok. Asik neh. Aku tak getem-getem karo cah kuwi. bareng awan ra nek halangane. Lah iya to wis anggere awan iki ora hub pokoke. Cah kok kemakine kaya pas ndek bojoe kemaki banget iki. Saiki wis kepada Mbak Hesti, Mami Asih, Mbak Diartun, ingin konten ing perantauan Taiwan Wilujeng Mersani. Mugi Pak Depak Kongresi sing midhangetaken. Ayo joget Pak Depak. Loro iki jane medun pisan wae. Pak Nardi lali janjine dipun aturaken. Dina Minggu sing tak tunggu Riri ngajak nang tawang mangu nganti lingsir rasane ngene ana kene aku nunggu kowe.
Tidak mriki mawon. Jadi ben ketok gayeng. Iki Pak Bayan. Mbah Slamet, ayo nanggake. Joget ki karo nyawang sinden, joget tok karo nyawang diesel. Lah kan bayangke Mas. Sinden apa diesel kuwi dianggap sinden. Diesel kok dibayangke. Ayo Mbah Slamet sini. Nah. Cancane kowe nang endi? Karang Karang Turi yo kepareng besanipun dina minggu sing tak tunggu dongake sing kersa joget pokoke tetep slamet widodo. Lagi? Lah iya. Lah jenenge Mbah Slamet Sukirno kok. Slamet widodo ya. Kuwi lho nek jenenge Slamet Sukirno. Oh, ya iya. Sukirno sapa? Lah kuwi Dudu lho kok. Iya cedhak ono. Linmas lho kok. Janjane kowe Paling
tresno iki tak titipke Nganteni melok joget. Awas. Joget. tresno iki ora bisa najan aku ada ing papane Joget. Ini sudah selesai acaranya, tinggal suko parisuko, seneng-seneng. Monggo Mbak Ri. Monggo Mas Adi. Joget. Tentrem saklawase nadyane agama pane nanging aku mas tetep cinta kowe ayo Ri kabeh ikut masing nganten ayo Bu joget kabeh Monggo Pak Nardi. ayo Bu asik ya masuk Yen nyawang manis esemu kaya bisa Arena wangi ora bisa turu api Ya Mbak Riri. Tresno iki tresno iki ora bisa pisah najan adoh ana ing papane kasembatan tenan karo Mas mlaku Ardi. muter. Muga urip tentrem saklawase nadyan nanging aku tetep eling kowe
Panjenenganipun ibu-ibu ingkang kepareng kasuwun besanipun Stasiun Tugu. So
Bu. Ayo Bu. Sawere ndak dintekno. Kopi susu paling enak gulane batu. Aku satu saja kowe setyo pengen ketemu sayang tatap mantap nanging rasane jangkoyo masa mangkoyo angin-angin rasa kopi susu paling enak gulane pasir. Ayo gak nyawer. Gampang nesu saja kowe ora mikir. Sedelo wae wis kiler sayang angel turu sedelo wae wis mikir. Kowe rasa mikir saben dino moyang Kopi susu paling enak bulane batu. Lah wong sa Ayo ya.
pepujanku tapi susah mung kangen sliramu Rino bekita hati-hati aku tetap nunggu kowe bali rasa kangen amung sira iso nambani Aku ojo ora apa-apa ya ndang joget kene. Kene lho, mumpung peraya kok rene. Mumpung prai ndang joget kene. Ora suwe aku bali sayang bisa sumanding ana ing